Satya Budya Pangekase Tur Angkara. Rire Sarata Laknat podo cicitian lumarisono gunung Maindar toyo gunung Lawu tumadhan ana bocah kang aglah ana langgung prapatan sapa kagung Syekh Rijal Allah Khalifatullah kang reksa bumi tanah Jawa lah tiba kebeneran soroh pati karaku Syekh Rijal Allah yen pancen kowe wani karo Syekh Mulya Kepacu wah ya glak limpau maca kendang ngene iki thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'dah. Ngarsanipun para asatid asatadiyah para alim ulama malikinipun perangkat-perangkat desa ingkang kula takzimaken mobil khusus sahibul hajat Bapak Margono sekalian keluarga bilih dalu kalenggan ngawonten ngadicara pengaosan. Cocok kali ngentikane Kanjeng Nabi man salaka tariqon ilal ilmi sahalallahu lahu fihi tariqon ilal jannah. Jadi sing sapa kersa nggon majelis ngelmu niki digampangke teng swargane pangeran. Amin. Dadi awake dhewe niku pun tu inwat 10 hari sebelum puasa kula teng Jombang pinanggih kali abah kula niku diceritani. Sak omah niku do sedo bareng. Sak omah ngeres. Ternyata urip niku anugerah sing paling gedhe. Dadi nek enek wong urip kok ora ngerti karo sing gawe urip berarti kaya dene wong mlaku ning ora duwe tujuan. Mila donya niku pilihan, berkari sing milih, Pak. Nek kleru nggih nyusahno. Contoh milih agama kok kleru nggih mengke susah sak lawase. Mula agama samawi sing ente Indonesia niku pun dikeki agama keki kitab maksude aja nabrak karo agama liyane. Contoh wong Kristen Katolik niku keki kitab Injil aja nabrak wong Buddha mergo wong Buddha wis keki kitab jenenge Tripitaka. Lah Tripitaka nggo wong Buddha aja nabrak nganti wong Hindu mergo Hindu keki kitab jenenge Weda. Weda nggo wong Hindu aja nabrak wong Majusi mergo Majusi kaya kitab jenenge Zen Avesta. Zen Avesta nggo Majusi aja nabrak wong Islam mergo Islam kaya patokan jenenge Al-Qur'an. Artinya wong ki nek mlaku nggone dewi-dewi niku slamet, Pak. Slamet. Cara mriki niku nek jagungan nggih. Ngeten niki nggih angger cara mriki nggih sae. Mergo ndi papan kok melu anut ombyake mriku niku entuk slamet. Ngeten. Milih pimpinan kok salah 5 tahun ke depan nggih ngrusakke wong bebrayan mergo salah pilih. Termasuk milih pimpinan iku mboten kedah pinteripun, tapi pimpinan iki sing ngerti karo tangise rakyat. Lah niku sing sae ngoten iki. Termasuk milih bojo kok salah niku nggih sak lawase geger terus mboten tentreme wong salah. Kowe kuwi malah grumen, ya kowe barang yo anteni kabeh. Mula gomong patokan milih bojo ki jumlahe ana papat. Syarate papat siji, lima lihat dipilih anake wong sugih. Niku entuk niku sing dawuh agama. Kaya ngapa makmure wong omah-omah ki nek entuk anake wong sugih. Dados panjenenganipun Mas Muhammad Anwari STP niku hebat entuk anak lurah. Lha niku wis pol-polan. Yoe elok entuk anak lurah iki penak. Lah entuk anake wong tuku gabah kuwi ya remuk ya. Ha niki. Ya gatel malahan kok niki. Tapi nek anak lurah iki walah wong kula iki pun nate pesta rakyat ngenten iki. Ning bosok mboten dadi. Ngenten. Ning kula nggih mboten gelo. Oh jaman kula iki entek 500 juta setengah M iki anggene kula nggih pun akeh lho. Niku luput kok. Jadi aku sih coro-coro ya masalahnya piye. Mula awake dhewe iki kudu sing hati-hati. Ngene iki. Padha jaman sengketa Mekah, Pak. Mekah riyen iki lak jenenge mboten Mekah, Bekah artinya menangis. Negara sing paling susah, paling melarat iki nggih Mekah mboten kok negara Indonesia mboten. Wong Mekah iki luwih rekoso. Terjadi sengketa wong Syiah, wong Sunni niku sing ndameke nggih ulama Indonesia. Mula sampean karo ulama Indonesia kok aja nganti wegih-wegih kudu malah suyut. Niku sing ndameke dunia iki malah ulama Indonesia. Sinten Mbah Hasyim Asy'ari ke pendiri Nahdlatul Ulama duwe kiai santri jenenge Mbah Wahab Kasbullah. Wahab iki negara Arab iki geger rono adamekne wong Sunni wong Syiah ben do tentrem ngerti nek santri Mbah Hasyim Asy'ari wong mriko tunduk patuh kalian perintah Mbah Wahab Kasbullah. Coba
Bebaren karo Indonesia pada masa itu yo sidang dewan pleno geden-geden yo geger pada masa itu. Pak Karno sing bimbing Indonesia nggih mumet wong jak rapat ngrumuske supaya ben tentrem kok do padu dhewe-dhewe bawah dipanggil ten Batavia jaman semon sak niki kota Jakarta dipanggil. Ih Mas Bambang selamat toy. Udu. Lek wajahe kaya kok. Niki dadi eloke kaya ngono kuwi. Akhiri penuhun saya bawa api itu sepundi negara kita bakal hancur. Gak mungkin mau nek pun berromadhon dia nek pertemuan silaturahmi. Lainnya silaturahmi kan hal biasa. Terus didokok ke halal bihalal mawon halal bihalal sekembung halal bihalal maknanya mengesahkan menghalalkan. Lah hal bihalal ini mboten nejang syariat sak dene perlu matur bab nganten. Niki mergo napa niku dadi budaya Indonesia yang sangat begitu indah dan sangat begitu ampuh. Nalika Pak Karno mimpin Indonesia presiden pertama dibantu Bung Hatta berjalan dengan eksis dengan baik. Ngantos lengser Pak Haji Muhammad Soeharto selama 32 lamanya tetap masih eksis mergo mboten nerjang syariat ngantos dipun lengsaken Pak Haji Abdurrahman Wahid Pak Gus Dur. Nganti lengser melih Bu Megawati Soekarno Putri lengser ke Pak Yudhoyono ngantos lengser Pak Joko Widodo nih. Coba. Niki mergo napa? Lah niki nuwun sewu dalam keadaan COVID-19 nganti ngeten niki awake dhewe nyikapi sing kanthi sabar. Niki pun kebijakan pemerintah sragen luar biasa iso duwe gawe campur sari. Dadi iki wong seni-seni ya entuk pangan. Nanti kowe kudune ya seneng, aja dolan HP terus. Dadi melu seneng ngono syukur. Nggak dolan HP ora dijak neh malah. Lah termasuk milih bojo lima liha wali jamaliha bab wajah kudu imbang tawazun nek cara agama. Wong ki nek imbang ki penak mikul ki nek imbang mbok kene kantor bupati kuat mergo imbang tapi nek gak imbang semeter jomplang. Termasuk Mbak Maya Setianing Setiorini SPSI MPSI niku luar biasa pikantuk Mas Muhammad Anwari. Pasangan ideal sampean iki. Nggih, lagi niki kula mejanganten kok wajahe meh mirip-mirip ngoten. Coba. Biasane iki enek sing ayu sing wedok sing lanang ya elik ngono ya enek. Nek kula niki nggih mboten imbang. Bojo kula iki ora memper kae kok piye. Wis ora gairah, tapi piye nuwun saya karena itu jodoh Gusti Allah tak tresnani. Saya me komitmen, saya tidak akan ningkah lagi sebelum istri saya meninggal dunia. Tenang, lah demben kae kleru kok lek kae pisan. Iki di DRT. Lha niki, mila pun disyukuri mawon, Mas. Bagaimanapun juga coraknya. Lah niki, termasuk nuwun sewu sing nomor 3, wanasabiana sape jelas. Mula wong biyen niku, Mas, nek wong sepuh-sepuh ngendika, mboten nganggo dalil, dalile Jawa, lenduk nek mlaku aja tudung kukusan malah dicaplok boyo. Sampai ampun ngremehke tembung wong kuno. Niku tembung agama sing paling luar biasa. Maksudnya napa nek tudung kukusan nutupi miripatmu akeh bebayane niku kalimat takwa. Maksudnya sing do ngati-ati mergo urip nek donya niki ternyata angel. Mula dadi nganten iki ibarate angel nyabrang segara, Mas. Butuhke perahu. Segara nek praune iki susah. Mula kudu nganggo colok-coloke napa nggih colokipun nggih menika iman. Kanti tekenipun napa nggih menika amaliyah sing sae. Pun niku tok syarate. Niki. Sing nomor kalih napa? Nggih menika tresna kang sejati diwujudke setiap hari. Upama lagi muring-muring sing wedok ya aja nganti melu nyauri. Mergo nek nyauri nggih benten dipandangke lho gambaran kados wayang niki. Enten wayang Antarja, nek tembung bahasa Arabe kan antarojaa. Digambarke ambles bumi tegese di anak-anake kuwi sing iso nutupi salah wong tuwa, eleke wong tuwa sing nutupi anake. Diku anak sing iso mendem jero nggih ngoten niku. Sampeyan digedhekke diragati ora umum niki. Nggih Pak Lurah niku sembodo, Pak Margiono iki. Pak Margono kuwi. Ya ora syukuran ra ngundang aku dadi bingung yoan. Pak Margono kuwi. Niki disembadani wau pun padusan nganten pun ngene acara sakral. Terus dalu niki teseng ngangge pengajian nganti wayang coba. Kelir ismene kendeken dadi ora iso salto.
Jane apik banget jane wayangan. Timbang buriku iki apik aku. Lha niki. Niki dikene anak digedhekke diragati akeh iki ragati akeh, Mbak. Mboten baen-baen. Niki syuting terop termasuk campur sari jeng-jeng kleningan melih niku ragate berapa juta mawon iki demi panjenengan ben iso mukti wibawa gak popo demi anak mulai tembung anak pola bapa kepala dak sak galak-galing sarduro aku omongan gogori dhewe niku bener nek cara Jawa kan becik ketitik ala ketara wong temen bakal tinemu wong salah seleh nandur ngundhuh nek utang nyawi yen to nyilih bakal mbalekake sampeyan ngerti wong Eropa wong Eropa nganti gedhe-gedhe karo wong Jawa mergo wong Jawa ki wong sekti mandra guna Pak. Wong Eropa niku nganti gedhe-gedhek, nganti gumun. Wong Eropa ki nek lara wedi genah akeh matine. Tapi wong Indonesia, wong Jawa jarang mati, Pak. Anyang-anyange mung ditaleni jempolan sikil mari coba. Padahal anyang-anyangen ki lak kudune lak kene sing taleni. Kena ngopo kok jempolane? Mergo atine sambung kali Gusti Allah. Ya ngerti Mbah Manan Lirboyo, yen ngerti Mbah Mansur Popongan. Niku setengah kewalian dongane ampuh, Pak. Jadi ibaratnya kabel-kabel ini enak setrumnya jadi cekel mata ini kiai kok cedek Gusti Allah aja diwani ini niku malati niku Antarjo sing nomor loro Gatut Kaca tembung godah kajaa nandur becik besok bakal metik digambarke munggah dirgantor mabur ngangkat derajate wong tua oh. Bapaknya orang ngerti apa-apa mergo anaknya apik ngoten niku bapaknya langsung diangkat derajate mergo tumindake seorang anak Gatut Kaca sing nomor telu Antasena Antasena wong sing ngejak bapake mboke dikeke papan sing jembar aja gawe runtik atine wong tuwa ning seneng gawe senenge wong tuwa mulak mas nganten mbak nganten sampean sak bibaripun dados nganten aja nganti nglalekke perjuangan seorang ibu karo bapak niki bumi gonjeng langit kelap-kelap katon lir gencanging sang mawe gandrung sang parang katuluk wong ukar moyak mayek saking tias balewur saking tias balewur ing budhal sajuru-juru para wadya bala sikra mangsah lumampah noti romo Oh,
latar sing nomor kalih Mas Nganten, Mbak Nganten, nggih menika sedekah. Dadi nek pengen keluargane ayem ngenekno sedekah. Lah sedekah iki mboten rono-rono bali teng awake dhewe. Dadi somben Pak Margono ki kali sedekah sampean diaturke Pak Margono karo Bu Sularni, ayo tak turke swarga. Lah sampean sapa sedekah dhek ben nggo mantu anakmu kae? Pirang-pirang wadyabala mbok undang mbok ingoni. Lah aku saiki ngeterke sampean ning swarga. Napa nggih-nggih kuntusa kira tanpa kabar tani? Aku dhisik mung sithik aku saiki dadi akeh Pak Margono, artinya wong sedekah ki ora lokak ning tambah kebak, ora rubuh ning saya baku. Niki diyakini sing nomor kali Pak Margono Bu Sularni, ayo tak terke swarga. Mergo kowe sedekah sing akeh. Lah sampean sapa sedekah sampean kampun pangling. Kuntu hari si panasir tu hari sataka, dhisik kowe ngopeni aku saiki tak openi genti. Dadi sampean penak ten akhirat niku mergo diopeni karo sedekah niki. Dikeke swarga, mongko swarga niku ya dene swarga isine niku nyenengke. Ajeng mapan sari gek dipan ditretes emas. Kasure 70 sing empuk-empuk tumpuk dadi siji niku turune wong swarga, Pak. Coba. Lah sing nomor 3 Pak Margono kalian Bu Margono wedok, ayo tak teke swarga. Lah sampean sapa? Aku sedekah sampean kae. Napa nggih? Kuntu aduwaka Pak Habaitani, dhisik gak pati seneng Pak Margono, saiki aku mencintai Anda. Artinya aja sok ninggalke sejarah. Aja sok ninggalke, aja pedhot oyot. Desa mriki Demben niku enten cikal bakal jenenge Danyang. Danyang ki sene setan. Danyang ki kalimatipun daiya. Wong sing napake nata desa pertama kali, la kuwi Udinen, la kuwi Kurmatana, mergo khidmat ning wong dhisik niku ganjarane gedhe. Natian kowe ilang rapi sotak sawang nanging ning ati tansah kelingan manise janji, janjimu kuwi lara ing ati. Natian aku lara ning sih kuat nyangga tetu sing ana ndodo perih rasane yen eling kowe angel tambane 1 2 3 4 sing mbak lor dhewe mbak sinten mbak? Mbak Intan. Intan. Ya. Spesial kagem Mas Nganten. Soale nggih enten sing nganyelke. Oh ngerokok mati ya mati sumet neh kan ya iso. Dadi ora usah bingung-bingung. Wong sing ora ngerokok tas-tas ya akeh dadi. Dadi sing ngerokok nggih monggo sing ora ngerokok ora usah ngelek-elek wong ngerokok. Nah aku ngerokok pumpung ora tuku kok lah niki. Kula nggih remen sanget kok Yayi. Nyampur sari kalih ngaji ngeten iki kula nggih remen sanget. Oh kedahipun ngoten Mas. Dadi manusia kejadian rong perkara jasmani rohani. Dadi kabeh dipakani ben ada keseimbangan tawazun. Mula Mas Nganten sing nomor sekawan kaki panjenengan dadi nek wis silaturahmi ya termasuk salat aja nganti lali. Iki penting. Karena salat iki patokan pertama amal kabeh. Niku nek iso salate apik dadi apik kabeh. Ya terutama tresno ki ya sing tenanan aja nek nganten anyar tok. Nek nganten anyar ya kaya-kaya wae. Nek ndi nek ndi wong loro. Jagong ya wong loro gandengan tangan, guncengan pit ya wong loro, kurang batet golek ban dirut. Nggih, mergo senenge tenan. Sing wedok ngentut diadei plastik. Lha iki mergo napa saking senenge. Tapi suatu saat niku nggih wong jenenge wong omah-omah niku nggih ngoten niku. Kula niku omah-omah nuwun sewu, wiwit pun meh 70 tahun iki duwe anak 4, iki wedok kabeh, Mas. Kula nggih mboten gigrek. Dene wedok kabeh kanggo kula malah luwih takdim timbang wong lanang. Nggih, wong wedok iki ngaturke unjukane basa, Pak, dipun unjuk pumpung sih anget ki nek wong wedok. Nek wong lanang kasar. Ngombe Pak, ngombe. Apa le? Topi miring ngono ora medeni. Lah niki mila tak suwunkani banget monggo. Iki tataran. Lah niki nggih wayang niki nuwun sewu. Dadi Islam dumugi wonten ing mlimbing niki mboten ketok tangen, ngenten sing gawa. Sing gawa sinten Kanjeng Nabi, Nabi Sedok Kulapak Rosidin, Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib niku nggih sedo melek generasi wali-waliullah. Mula wayang niku enten falsafah sing luar biasa. Dadi upama duwe gawe kok campur sari karo wayangan niku wong apik ngoten niku. Nek campur sari tok ora nggo mubalek ya ora pati apik. Nggih. Terus mubalek ya aja sak-sake, pilihan ngono lho. Nggih. Mula tak suwun kanthi banget monggo barokah kabeh. Nih, srepek Mas, srepek, srepek.
bonceng langit kelap-kelakaton lur kinsang ing sang mawekandrung sang parang kasluger moyak mayik ing durung suwe pacak baris ana gendera muncar sapa Satya Penggondari Prabu Haryo Kanut Kocok wela tiba kebeneran ndi noto nurwati ora sah nyumbar sing ora ono hayo iki hayo nono bocah wah limpe pangan kuli pepes mul kaki maju kendang iki lho Dalu harasa bjor kang lintang kumedhap tetesonya tengah wengi lumrang gandaning puspita kariwaning budyanira sang dwijawara mrengeng lir swaraning madu branta manung sungsarining kembang urhing mangsa madya raras rinaras gandining kondo kudup kumedhep kadya kedhepe kencok kang tinari krama karana karenan ron-ron panjerang siti
Wus wancing wanci dalu lamun kadulu soroteng kang lintang lukaton sumunu. Tan lantun Joko Tole ngaweme kadange bermuncaring wanci bengi lamun kadulu kadya soroteng sambel kemangi. Hei, do krungu ora? Nggih. Mireng Rama Yayi nggih. Sanggit jane ngene sanggit, tak ndundlang, tak ndundlang. Ngersake sinden iki kepundi Rama Yayi? Kok saya tak milih dhewe. Nggih, monggo. Sing iki sik alit niku. Sing ayu-ayu sing elek keri. Oh, elek. Jenengan niku jenengan Mbak sapa, Mbak? Jenengan beda-bedake lho iki. Hei. Jenenge sapa? Mbak Ellen. Nggih. Nok Ellen kepareng jumeneng nok sambel kemangi. Ngapunten Rama Yayi, dereng gaduh, dereng saged. Bojo kula mawon. Ayo, Bu. Nggih, monggo. Nah, nek bojone dhewe kenal. Bunda, monggo. Kenal kenalno, Bu. Ibu Pintoro kula. BMC Musik Campur Sari. Moro dadi audio sound system. Ana saya video shooting. Sambel lele yo tek lan sambel lele. Sambel lele yo tek lan sambel lele. Bunda. Oh, ngaten. Nah, karo Mas MC. Oh, nggih. Ki anu manggile ayah kali Bunda ngeten. Iya. Oh. Ben do ngerti nek bojoku kowe. Nggih, duwete kali Rama mawon. Mboten jenengan. Kula mboten pati skeca niki. Ora apa-apa. Golek vitamin jenengan ya, Mas ya. Mboten penak ya. Aku kan sambel dino. Jelek aku. Ngombe banyu kendi rokok nglinting dhewe najan mung manggon ana desa nyatane ayam tentram kumpul saben dina sambele ya dek al sambele lo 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 aku terima watane bapak sekeluara oh sen apa yang ku kukuh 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 apa wong urip ana alam donya yen wekang rekoso urip tanpa samulya kutangane Rama lan ibune sregep nyambut gawe aja lali Gusti ya. Lah ya penak
ya Mas. Penak tenan kok. Ning ngapunten Rama Yayi. Sebulan mboten tanggapan mboten nyangeten niki nggih radi silam. Mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa nggih. Oh, ora mudeng tutorial nggih browsing. Eh, jenengan niku piyayi Sambirjo niku budaya sedaya lho. Ah, mriki kula percaya. Nggih, saderengipun ngaturaken minal aidin wal faidin nggih para tamu sedaya. Nggih. Waduh kompak tenan Mas. Kompak nih babakan mung jaluk pangapura nih. Apa meneh mung jaluk duit hitungan kuwi lah sregep neh. Lah iya. Pitrae mak. Pitrae. Pitrah mak. Pitrah sing mak-mak-mak mso. Oh anakku lanang. Kan anakku lanang. Tutukne lakune bunda ya. Enak. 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 Pol. Enak Mas Didi ya. Lah penak tenan. Mas Didi MC lah nika Mas Didi. RT. Pak RT ya. RT. Pak RT. Napa Pak RT nika? Nggih jarine. Apa iya Mas? Pak RT sakniki nika. Anje aku lurah ora dadi dadi RT. Kukuh bakuh mugi dados RT langgeng. Pak RT to Pak. Terus terus. Jangan asal. Ngombe banyu gendi ora kok nglinting dhewe najan mung manggon ana desa nyatane ayem tentrem kumpul sak keluarga. Sambel kemangi enak apa wong urip ana alam donya yen wegah rekoso urip rapi somulya utangane Rama lan ibune srekep nyambut gawe aja lali Gusti. Matur suwun. Eka bumi dewi sawah tri gunung tatra samudra panca taru. Ong satmangunan sabta pandhita hasta tawang nawa dewa. Hasta tawang nawa dewa dasa ratu. Ing kumelat para kawan serampat wajib bala BMC satata gumregut. Yeah.
Mila nek gara-gara mutune pono kawan, tegesipun pono ngerti kawan kanca maksude nek kumpul sing pangerten. Aja cedhak kebugu pak malah kena blethoke. Kumpul wong alim dadi wong alim, kumpul wong ala dadi wong ala. Tembungipun Semar lugote Samir tegese cancut tali wondo. Nggih falsafah lae-lae la ilaha illallah. Begegek tembung meneng sak dulit mung sithik mlaku dahar, sinado sithik sing golek pangan sing halalan thayyiban. Mula jenenge Mbah Semar niku mung tansah gawe pepeling dhateng sak padan titah dumadi. Ruko bawa kowe ga isin aku ta. Lah kanca-kanca kepala desa rawuh. Sing Mbah Lurah ngene men. Mbah lali aku. Dundang. Dungpit. Ngrampal. Oh Mbah ngrampal. Mbah ngrampal sing ngundang aku dek men. Dek men lali ngantian amplope ditututke. Aku kelingan aku. Aja lali to ra. Orko neslam. Kang lima puniki wis iso ora sambok warai aku ngakon kuwi kowe kok ngremehke aku kowe nggih katindakno mring para sasama aja padha ditinggal ke rukun Islam puniku sahadate kang angka siji Ellen Diana karo Mbak nggih Ellen niki sing dereng jumeneng tesih wonten kalih Rama Yayi. Wis mudeng ora mbok warai iki ya. Kula kinten mboten ngertos ngoten nggih. Iki sing duwe anak pujan nolo gareng tembung nala khairon mamri kebecikan. Maknanya nek pengen dihormati wong iki ngurmatono wong liya. Nek pengen dibasani basani wong liya. Mula Mbah Gareng iki wong ora duwe dhewe anak Semar sing paling marat. Nggih, sing jenenge Petruk Bagong iki wong sugih, wingone-ngone sapi kebo. Ning jenenge Gareng iki mung Podang kuning iki ngono iki. Ngangge bawa napa langsung niki Rama Yayi ngapunten. Ah, iki iki iki. Langsung mawon. Didi. RT-ne. Nggih. RT-ne kan bawa. Ngapunten. Nggih, kepareng mangga, sawet awis. Ayo Mas Didi. Kayane ini kok bawa ngene. Eh, gak apa-apa wong niki. Corona pindah. Pindo ginelak Rama Yayi. Mboten sisah mawi bawa. Oh nggih, mboten napa. Astu. Pangapunten urutanipun sing ndi ndal? Iki. Pilih ndal. Mbak. Nduk Erna ya. Heeh. Oh. Ndum gawe. Erna Cikaila. Oh. Nyuwun diduweti napa piyambakan? Duet karo Pak RT. Monggo, Mas Didi. Ayo Mas Didi. Rodok mrene nak Erna ya. Kesanipun Pak Lurah-lurah mereka kesane pirsani. Mas Bendo menika kagem kanca-kanca ceklok CS. So awan ning omah wis ora-ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng bingung anggung ku golei. Orang kroso esok awan nanti wangi. Masuk dong. Oh.
tak caluk pocong ngeceng podang kuning agawe atiku kome set ireng tak sawang tambah manis hipo bunga yen aku nyanding selirane umpuk kawan Romo nyanyi ge. Kancanani tak dikat pulut ning bendro. Petruk patruk tinggal sira cara agama lagoh ditinggalke nomor bontot Bagong Bak Fatkah nggo Fatkah aja tumindak dolim dadine ora becik. Mila jenenge Bagong niku mboten napa-napa, mboten duwe mungsuh napa-napa, senenge namung gecul gawe senenge wong akeh. Niki Bagong, mula Bagong aja dipleroki mergo niki anggitane Mbah Narto Sabdo. Nah, langsung dadi. Wau to sang apeke gumregut sang saya sehengkon. Sayekti datan nyipta pringgo payajra wanadri apan nyoto. Satrio trah witoratyo la ilaha illa anta subhanaka ini kuntum mindal dolimin gus hi keparingipun sampean manjing wonten wana iki badhe tindak pundi ndara wo semereng sing ati-ati mlebu alas gawat kang satu iki aja adoh-adoh sak lakumu mbok menawa ana parigaya apa aku enggal iso paring pitulungan marang anakmu sak kadang wo nggih dole ndara garing pitur Bagong sing ati-ati nek menang bendaramu ya dole ayo padha enggal padha srakung ban songo sosoro maruto wong pawono gono margono ponco bayulan warayang ponco bayulan warayang wisian gulingan imoh ing pucleng pucleng mandek gus mandek sopo moro kaki keporo nyoto sopo kang tadi praceko tetio kolintri moyo aku natian sopo gus plungko wati abimanyu moro kaki suminggir intu mbaca tengah itu kembali suami kan aku opus dapetin suke coba montro orang-orang satir berguru maring padang yang suka jidur
nempiling mustakaning kutu rancil seblakku mutu orang sekepuk randamku hos baleni meneh ora rampung-rampung ngawur wae wong sing salah kowe kok ha kita sampake buta tak tungtung tung. Muga-muga dadi eling-eling Suralaya. Eling-eling Suralaya.
nem nem lu mau nem mau lu ro lu mau nem. Sirep rak gendang. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammadi Rasulullah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin. Hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi'u majidah ya rabbana lakal hamdu kama yang bakili jalal wujika wa atmus tali. Allahumma ali bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa ali bainahuma kama alafta baina Syufa wa Zulaika. Wali bainah makam alaf tabayna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidati tawfi jitalatul kubro barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainak wa fi khair. Allahumma inni a'udhu bika minal barosi wal jununi wal jutami wa min syal asqam. Bismillahirrahmanirrahim yadru ma'asmi sayyidatul aradhi walau fissama wa huwa sallal alim. A'udhu bika limatillahi tammah min syari mahalak. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, la khawla wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Ya Allah, ya Rabbi, ya Rahman, ya Rahim, ya Ghafar, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asur minallahu wallahu al-mafiq lak min tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.